Monggo syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius ampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampenake dhewe. Nek sampean ngendika sampenake dhewe ngrekoso urip sampean teng Karangkadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampean niku mergo kula wani Mremban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Blegegek satu lito mel anak anu nganindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa boleh nala garing padha raharja sak praptamu nala garing anakku mbarep cah bagus. Sawetara kowe sowan ana ing Karangkadempel. Dole nonamit pasang Kalimantabi tinebihna nglodone dumewing tawang tuwang. Kanjeng Rama kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula. Rama Semar inggih Rama Badranaya. Ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Le. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nalawi Gareng. Iya Petruk padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Bapak wilujeng bekti kula kunjuk Pak. Ya Petruk tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya to Le. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Paring pangestunipun Bapak wilujeng ning Sambikala ayam. Lho. Bar ayah kok ayam? Ayah. Dadi atlet yo. Lempar lembing. Apa kok? Lempar lembing. Lempar lembing ora sumuk Pak. Ya iso ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku. Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong. Nggih, Bapak. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya. Ngene ya to Le. Mesti wae kowe kaget apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karangkadempel. Kejut raos sing manah kula, Pak. Daya-daya kula ngampiri Petruk tumrap kula sowan wonten ing Karangkadempel ingkang wigatos nyadong timbalanipun Bapak Semar. Wonten menapa Bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya? Menawi kepareng kawedharing kathah mboten kababarna nanging menawi wadi tumraping para tetangga
lan para kawula padukan Karang Kadempel monggo kula dherekaken manjing salebeting Bali Wisma pepanggihan catur netra kelawan Kang Putra Punala Garing. Semanten ugi kula Pak nyadong dawuh Bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jangga ningaken karna. Semanten ugi kula Pak Bapak gadah niat menapa badhe ngendikaken piweling ingkang terakhir. Gong tak tunyu lho. Bapak ki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir. Mbok menawa bapak ki wis tuwa. Keparang Kang Putra pun Bagong cumadong dawuh, Pak. Wonten menapa wigatosipun Bapak Semar? Dorada maju le padha sowan. Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora ning ya ngembet marang kawula sak desa Karang Kadempel ke sowan Nala Garing. Nun nggih ngestaken dawuh Pak. Nun nggih ngestaken dawuh Pak. Nun nggih ngestaken dawuh Pak. Andrah ingkang Puswita kasiling samirana mrih Sekar Gadung ngas gandanya maweh raras renaning driya Nala Garing Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bangga kok bangga. Dene aku minangka dadi pangareping desa Karang Kadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ning Karang Kadempel. Tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budaya lan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik. Aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njaga sing wis diparingake dening pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karang Kadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngomongake wisata ingkang dumadi saka alam nanging uga panggula wentahing para
kawula sak desa Karangkadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karangkadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit. Tas, sepatu kok sepatu. Lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundhake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karangkadempel. Aja diya dinia, aja padha regejegan, tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki wah Semar ngene omong ora nganggo basa sastra barang. Sastra sapa? Saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastrana. Sing baku kawula iki ngerti, penonton ki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan, wisatawan kok. Para-para sing padha rawuh ana ing Karangkadempel kok katon suda. Iki jane eneng apa? Nala Gareng, Petruk, Bagong, kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa? Eneng masalah apa? Mara gage matura. Kene aku matur Bagongku kena imbase lho, Pak. Mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong. Ning nek bapak kersane aku matur, ya ora apa-apa aku tak matur. Ah, piye? Mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggulawentahing para kawula budidaya mujudake ketrampilan tangan kaya to lan liyane padha karo kene. Ning kono-kono ki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa ki mesti padha diparingi dhuwit, ngono lho. Dadi padha betah tekan kono tekono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ngono uga iki isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak lho, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa, ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik, Mir. Mau ayah kok saiki, Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi supir-supir bis ngapa? Lho, kok sik supir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono, ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparus anak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tandane lho, rejeki iki nek malak sudane cepet Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kuwi ora malak, diratake karo tangga teparu, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajib nampa rejeki kuwi. Wo, arep ming entuk sithik, nek entuk sithik ajeg, tinimbane akeh ming sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun, marsinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to? Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo lek ndodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan ki apa wae wis to, Gong. Sing bagot sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ra. Sithik akeh disyukuri, aja malah.
Oh iya. Ngono lho. Aja terus koyo entuk rezeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, ane kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Ah iya, Tru. Ah iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro bab budaya. Bab budaya kuwi ya kudu dijaga. Mergo iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya-diniya. Gareng wingi wis gelem jatil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jatilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jatilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jatilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana, pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kualik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak, blangkon, surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik. Iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput nggo napa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, diisi tu langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arti kampleng ya ora. Sengit aku, mulane saiki kok sing teko latihan jatian kok kurang siji iki bol gareng iki lho. Kowe iki apik lho reng dadi celeng. Celeng makanmu kuwi ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nan, terampil nang joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis ta? Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasane Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, rek waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite. Kuwi ora apa-apa, kuwi budaya, ya, Tru? Ngono lho bener. Bagong arep wong kucuk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to.
ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki jati diri. Iki budayamu kok arep ogrek-ogrek. Lah, nek wis kowe eling saiki aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun meneh. Sengit tau anggere titik-titik bangun, bangun. Kaya material iki cukup. Sik to, Gong, kose. Aja nesana susih. Kuwi kok njur titik bangun. Ah, jan wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ngatimu iki sapa? Kae bakule tas wajane wong mblek gentong dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Titik-titik bangun. Heeh. Semari nganti kesel aku iki mbok ya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo membungan bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda. Ayo ngene iki sok pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek yo ngene lho, Gong, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Bangun Desa, ngono kuwi terus cok jejerke beda, ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Ngomong iki karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Kyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresno ora. Ha iya. Kabeh ki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iku ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni ki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepunden-pepundenku sing lenggah ning Manding kene. Iya, ya bener ngono kok. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Yo. Apa si Wanto ae dicor? Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Oh, anake wae, Pak. Aduh. Lidike ra jamak. Kok sik bangunku kuwi ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayuta ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan, desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten, munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo apa ora? Ayo bantu Bapak. Kowe wedi reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karangkademel, setengah rit kaya omahmu. Nggo apa? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia ngapa ta Gang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Jantenan kowe iki. Ngene kan suwe-suwe ta. Wis ben ora apa-apa. Ha iya. Semono. Wah, remuk awake kan. Ya wis ben kowe iki senane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok ukuran U. Apa kang jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji
Aku kepengin Karang Kadempel kene iki ora ketamung sedhela tetunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh, aku nek tekan ngadu-adu ki awakku dadaku sesek Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Oh, gejala bisu kok iso ngomong iki gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma, loro ya kuwi Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka telu ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. Telung pusaka utawa papat cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karang Kadempel lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Nek telu kuwi iso rawuh ning Karang Kadempel, pambangunan desa iki bakal rancak nol garing. Sijemtroning pasewakan wadya kong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing dereng ngantos paripasami Balwacana kasaru geger njaba sami alok yen tana priyagung rawuh sinten ingkang parung prapting wonten ing padukan Karang Kadempel minggah madani pendhapi padukan menika ta warnani lancur-lancur Pandhawa kapandekan Bambang Antasena Raden Garuwaca Raden Hanantarja Raden Abimanyu Raden Irawan miwah Raden Wisanggeni akarya cingak kang samya mulat tata trapsilane ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta kira kawula Karang Kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene nala garing waduh ndara Wisanggeni ndara Antasena ndara Abimanyu ndara Garuwaca ndara Antarjatra padha rawuh mrene wagong lho ki loro tresnani ndara-ndara karo bapak ndara Wisanggeni ndara Antarja ndara Garuwaca ndara Abimanyu ndara Antarja tekan kene ketuane mesti ngarep Dewi ya Tru cilik ning gleleng
Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh ngarep-ngarep kae. Kakang Antaséna, Kakang Gargaja, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu grono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kowe ora. Ku krungu kok. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den. Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bekti katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Garing slamet. Mangidunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, bekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antaséna, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, nula Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nula Garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antaséna ya terus tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Gargaja ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong? Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus? Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumah tamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antaséna, Ndara Abimanyu. Bekti kula kunjuk nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni, Wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae. Ngerti ngelilir ya aku iki. Ora sasok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antaséna, Kakang Gargaja, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni, Wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwanayantaka lenggah ana ing pendopo padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan, Wa. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ah iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antaséna, Kakang Gargaja, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpuhke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwanayantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biyantu karo Siwanayantaka, Wa. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petruk. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanayantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanayantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot.
Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatas dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, aseme. Nek kombak Semar kan aku gak plotroke kathoke. Aja kok. Kok kombak bapakne harus diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu nyeng budang golek syarat. Wo, aku nyeng golek syarate supaya kalaksanan pambangunan ing desa Siwana Yantaka. Lha ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Lima Sada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku kowe ning Durawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah ajiare kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi, lha Witena. Mungsuhmu nek wani karo wong Durawati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumah iki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungana, Tru. Tru, rungake. Wah, metrentreng juan ora. Kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Aku gamar ora ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para wong Den Pandhawa. Sapa? Kakang karo Abimanyu. Oh, Kakang karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Nganggre suwan negara Ngamarta. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Kowe lah cocok. Lah terus sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Ini awake rada meriang e. Gong, ning Mandura kok. Wah, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Tru. Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mlek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe bae kono sing melu. Aku lho sik asikilku asam urat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih, Den. Kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih, Den nggih. Ya saora-orane ana kanca. Monggo kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngertos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane kene. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Rikat lampahing rata tanpa pateng sukuning argeram kang tumingal. Erang kang lumingal dendeng saengga praja. Praptaning Begawan Drona tuwin patih Harya Semuni dumrajak tanpa larapan.
Lah kok Karang Kadempel dayoe ndridir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan Gong, kasepuhan mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Ate sengkune mau ketok ayo melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit ning kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik to. Wis ben dibageke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhok blegujuk soal kembal Sumorante. Ya Semar, selamat tek aku. Pangestuku ta jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku Tamanana. Nun inggih sanget anggen kawula murid dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tamanana ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tamanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho meng nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya mung takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Yang. Lho iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tamanana. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tamanana ya Abimanyu. Kula pendhingga jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radya ora permana mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tamanana karo Kaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tamanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih dasar kepara nyata. Pangestuku Tamanana Irawan. Inggih Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku Tamanana. Wah. Oh cangkeme Bagong. Wis senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru? Oh iya, wong mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodoke kok. Dinai rantai. Nah engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kanjuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene tungak angka loro, prantaku iki ora saka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to pitung dina kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya nginggahaken derajat pangantipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumuli dawuh karo aku supaya suwana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe
Yen kowe saguh, ayo mangkat. Nek yen kowe ora saguh, sebabe apa? Mara gake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak? Heeh. Semar bangun desa. Ah iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gampang, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem neng Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman Pandhawa iki nggo ngapa? Teng Pendanang iki. Gus. Kowe iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Durna saguh nggih, Den? Heeh. Hah? Heeh. Sing tetek ta? Rasa ora ndirasa kepenak. Saguh ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung pengen ngerti Semar kuwi gelem semane Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong. Nek ora sebabe apa? Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Lho, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur ning. Sang arep kok ora ngopo-ngopo diwarai. Heeh. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut iki piye iki? Kok ya oh iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemes kok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Lho, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesane anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menawa rampung kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya omong. Aja meng yutan yen perlu miliar. Aja meng miliar yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa duit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sepetine ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Paton. Kowe gelem tedak nang negara Ngastina, kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan nang negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku rudo peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten mriki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh belani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek kok Semar. Iki meng putu-putuku. Iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak aku nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka.
bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Nandana, lho iki Bakong. Heeh. Arep ngapa kowe? Sampeyan mau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina jemang kaya pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng putih-putih njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wis dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wis disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku mata duwiten apa piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syaraté angel, syaraté kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana gurine Durna ya. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Halo. Terus sampean kok dadi nek pancen ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta saiki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampean niku merga kula wani penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Kok kowe rapisan rapi nduk ngerti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk neh dite. Ah iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjol padake ora ganggung-ganggung. Lha nek ngono kowe wani karo Mbak Durna, sing kawedani apamu? Bagong, gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana Pak. Sak ngerti ku meng sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbilani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa. Kosek. Aku mbantu le bangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar kowe ra. Nek
Siwa Semar bangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon mundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju kaya inspektur rasane. Dalan Tasena apa kok? Sampeyan bantu arek Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa dundurke. Aku yo mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara gadet kaca? Nggih. Saman nate kemutan mboten perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garwaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kademel niku ke bawah ke perintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kademel lajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Astina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Juar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem iki. Ndaran Tarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten kula nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget iki. Iya, Bagong awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, nggih. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedagan iki aku mung iso mbantu 150, Bang. Ya tekan dhuwit ta iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijutak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Juga kaya ngono ya. Mengiki ora ana sing bantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methoke Kurawa, alakonane dhewe, ladenane dhewe, tak tandangane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngemati ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero-loro e, Pak. Apa jawab ya? Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Rek, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajing.
Agung ngendarat karo Sakura menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku baru tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Truk, mbok orane to, Truk. Aku bantunen. Gong. Ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do mbeda aku. Tak plotroke karo aku, aja. Undur ngono. Mangkel aku tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, kusone gak aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem saestu Den? Iya, tenan. Wah, asem iki. Niki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kali omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe waduh. Kok tak pecah gasmu lho kowe? Kok ndugang barang gemes aku. Langsung tenan. Wong jongkelit barang ora. Saking senengku. Gak metu njaba enggak. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong ngomongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kok kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetak ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kowe keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ngono wis sengit aku. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh gak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mongko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Kumurusang yaning prawadya mandekata lawan pindhi pasor tambur miang suling pepandhen dalutak dalutak pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa. Sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus
Sampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gakar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para sata Kurawa. oh nggih ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake ribate. Oh nggih, Dursasana lho. Oh wis kowe wis krungu ndikaning Kakang Mremban Durna nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Durna Boyong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Nggih, ngestaken dawuh wae. Ayo ora ketang klungsu nek melu du padha budal iso ae kula diraken Kakang Mas Moha Mas kula diraken. Keperanggul mungguing ajurit kepapak bawanyo bentar bawatnyo bentar kepapaknyo mungguing alogo Antasena Pakde Surtayu iya. Lah kok dadi kowe ngaglahon ing dalan. Monggo sing ngendikake Bengawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking Bapa Mremban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pendhawa. Arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar. Aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngikhlasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat. Ora antas malam-malam bakal tak putung ya. Wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyuwun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepundhen Sata Kurawa. Ora sandadak duwe rasa ewuh, pakewuh. Ayo. Gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa. Gatotkaca dasar Pranata. Siwa Artamarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, lakon pecah dadang kowe. Monggo diwun jajal. Hot, mati. Wah. Pecah dadangmu. Wah. Antaja. Piye? Pakde Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku dene tanganmu. Melocot. Oh tibano mati ae. Budal. Wih, Dian. Tanganku keju-keju to, Jo. Dial. Woi. Aduh. Wah!
para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten korban. Kula semanggaken. Kese sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena, Man. Weh, lah ora pati ndugaman. Tenan to wis tak bedene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundhur-mundhur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula, Man. Mungsamu sapa? Kartomarma, anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sambloki sirah kula, Man. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur ora iso mabur, le temandang sak penake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gare nggih. Wah. Durma gati perang. Pelang, Man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki anake werku dol cek barep Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula, Man. Nyet wonten disikut cangkem kula cuci. Barang niku dheweke le temandang ngeceban, ngeceban ngenten iki mintangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula tiil. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul kene gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Belum apal, Man. Sampeyan maju, hop ngandani to joloke. Maju mulai, sikut cangkeme. Yes ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul. Terus gondono diwalik antil cengeli. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Disit ngene. Dis wale set ngene terus digandani duduk ngene. Kewan iki. Mane cilik kok terus dienggo praktek ora. Saben haidipun cak madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Ngomong suwe to, Man? Mung suwe. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gagah. Gatotkaca kuku kula dukumba den. Kok malah montor to? Kuku kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula paten kabeh. Maju aku. Kuku. Kula terus mikir tatan. Ya maju. Kok gelem banter ya? Karena caganin. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gagah Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem, Antaboga Antasena ya gelem. Mama mati kabeh. Dar.
Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigi prap teng walikan Citraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman Citraksi iso matani Antasena kena pusakaku. Pengumuman Mamaman sesungguhnya budak Mamaman rungake Antasena mati saka tangane Citraksi. Assalamualaikum. Modar ora sembodo karo lengglelek. Cit piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Basikur. Waduh, kok lambene ngemu getih kaya ngono. Meman. Sampean lho. Sampean lho. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng pusaka kula mbat-mbat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Katet. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, Kuku kula joget seremban. Nantun jeng. ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantun tamboke kula seremban sampean krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus Bareng kuku kula balik. heeh. Niku tangane Antasena codak nyekel gulu kula cek. Terus kowe Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. lah sebabe Rawuh mati. ha iya. Jojo nganggo jemparing trai kula kan jliar. Kuku kula kejek-kejek. Terus candane kula jreng dumbulke saberke sayake prol. Tiba Teng sound control. oh. Apa? Sound control. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane rasa aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta, aja sak wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cak goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa?
Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ketemu karo aku nyocoki panah iki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrata kaya kena. Tak kembet. Edan tenan. Aku iki goblok-gobloke wong. Ameng dikempet kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha. Susune nek ngempet ra mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Meng kok pakartine aku ra seneng. Aku seneng pakartine lho tak uripe ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Paling pejajaran ora. Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenake. Ora arep wani ngopo kan. Karo to ora wani demen modal apa? Ayo ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Pate sing ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Pate sing ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese apa? Waduh. Guayane kaya cah enom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat tiban sudo maneh dadi apa barang. Eyang Durna nggawa cundha punggung Suratamtahane Rebaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan. Kula atur seminggah. Ndara mang semingkir. Durna kula balekke teng Sukalima ndak dadi maksiat. Semarekaten prayitna semurires eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar pun katon padang kahanan karang kadempel iya kek lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun manate mangendikake sing endi sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula bangun karang kadempel iya nek pancen ngono aku njaluk pamit aku tak nganti adhiku wis anggeni sowan siwa Ndhuwurawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya nggih menika malah prayogi Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu semyang jimat lima sada Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka kae Nenggala lan Alugara matur nuwun nek pun kelakon manglumpuk teng Karang Kadempel ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara aja nganti gawe kapitunaning Kang Rama sedayanipun ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel njaluk pangestu ya kek nggih ngatos-atos Siwa Semar nyuwun pangestu nggih Den ya Siwa Semar nyuwun pangestu muga-muga kesenggatan penjangka kula Ndara